RBK. Spesial buat yang lagi cidro ini ya. Malam semua bersama RBK Music. Pimpinan dari Cak Rofi beralamatkan di Dugung Lembung Desa Keburjo, Banjarjo, Nora, Jawa Tengah, Indonesia. Ngucapi janji urip tekan pati, tapi mesti mbok menjani. Sanggarya Caca Udayu, terima kasih. Barangi mudun sangengi aku lungguh dhewe, bayang sliramu sing ning kene. Rene pasir sing tasan biyen nantang berlayar, sakniki boten wonten kabar. Banyune pasak kantong banter watu karang, ngancani aku ngerake kenangan. Aku ngakoni sakwise mbok tinggal wingi, donya kurang sangi sepi. Terima kasih dari Bapak tim keamanan, Bapak Kepolisian, juga dari Bapak Korapil, Bapak Sebadun. Tunggu ning pinggir pesisir, sing biyen dadi sanjaran terakhir. Yen ana wektu sedelo pengen ketemu, kangen aku. Juga terima kasih dari Sabtu Mane berdua, dari Mas Ali, Mas bersama Bang Dia Novi, Bapak Jiri. Terima kasih RBK Music. Barangi mudun sangengi aku lungguh dhewe, bayang sliramu sing ning kene. Bentine pasir sing kasar biyen nantang berlayar, sakniki boten wonten kabar. Banyune pasak kantong banter watu karang, ngancani aku ngerake kenangan. Aku ngakoni sakwise mbok tinggal wingi, donya kurang sani sepi. Gamonku mikir tunggu ning pinggir pesisir, sing biyen dadi sanjaran terakhir. Yen ana wektu telo pengen ketemu, kangen aku. Harus bisa warga Taman Tanjung Harjo, Maringan, Grobogan, Jawa Tengah, Indonesia. RBK Music. Untuk kembali spesial pada teman semuanya, selamat malam. Tadi Record Pro.
setiaku